menika klebetipun petilasan pertapaan, Pak. Petilasan pertapaan. Miturut sejarah rumiyin ingkang kagem tapa Raden Danang Sutawijaya. Raden Danang Sutawijaya menika kersa mundhut garwa kalang Kanjeng Ratu Kidul. Kanjeng Ratu Kidul sanggup mbantu menapa kemawon ingkang dipun kersakaken Raden Danang Sutawijaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Jos Loko Misteri bareng saya Arya Punjo. Terima kasih untuk teman-teman semuanya yang sampai saat ini masih support dan selalu menonton tayangan cerita-cerita misteri dari Jos Loko. Dimanapun kalian semua berada, semoga senantiasa sehat dan semoga senantiasa semuanya dilancarkan dan diberkahi. Tentunya dilancarkan rezekinya dan segala urusannya di dunia ini. Amin. Amin. Saat ini Jos Loko berada di Kayangan, Bertomoyo Wonogiri, bersama dengan Bapak Suwarto. Suwarto berada di ketinggian 1200 mdpl. Kita bersama tim datang ke Kayangan, tepatnya di Watu Payung atau Selo Payung. Kita akan mengeksplor dan juga kita akan tanya jawab dengan mengenai histori, sejarah dan juga tempat kayangan ini dengan sang juru kunci, Bapak Suwarto. Wilujeng dalu Bapak Suwarto. Selamat malam Jos Loko dari Solo, berkunjung ke sini ingin mengetahui yang lebih tentang kayangan. Monggo Bapak ceritakan tentang kayangan. Lalu rumit dalam selaku dikunci dalam dipun paringi setengah saking Pak Suwarto. Babakan punden kayangan menika kebetipun petilasan pertapaan, Pak. Petilasan pertapaan. Miturut sejarah rumiyin ingkang kagem tapa Raden Danang Sutawijaya. Raden Danang Sutawijaya tapa pertama wonten sak lebetipun Kayangan, menika pertama wonten sak ngandhapipun Selo Betek. Selo Betek. Nggih. Ingkang pertama kalau mau. Oh, ingkang ngandhap. Namung miturut sejarah rumiyin Raden Danang Sutawijaya tapa wonten niki sampun sawet tapi dangu dereng pikantuk ilham tak lebetipun wonten Selo Betek kalau mau. Nggih. Namung piyambakipun dipun kepanggi Nyai Puju. Oh, Nyai. Nyai Puju menika asli penduduk mriki. Damlanipun pados Ron Puju utawi saha kajeng wonten salebetipun wana mriki kepanggih Raden Danang Sutawijaya lajeng dipun utus ngladosi menapa ingkang dipun betahaken Raden Danang Sutawijaya sakdangunipun wonten Kayangan iki. Agane sampe tawis dangu dereng ningkatan Ilham dangu-dangu pindah wonten Selo Payung mriki. Selo Payung iki tempat ini ya Pak? Iya, Selo Payung mriki. Iya. Amin terjarah Raden Danang Sutawijaya salah betipun wonten Selo Payung mriki dipun pisul kalian Nyai Widya Nangga. Nyai Widya Nangga menika kebetipun abdi dalem sengking abdi kinasih sengking Kanjeng Ratu Kidul. Oh, nggih. Ingkang dipun utus nyusul Raden Danang Sutawijaya wonten Kayangan kalawau. Nah, kepanggihipun wonten Selo Payung mriki namung piyambakipun dipun janji kalian Kanjeng Ratu Kidul mbok bilih dereng dipun cucul piyambak kalian Kanjeng Ratu Kidul Nyai Widya Nangga kalawau mboten pikantuk wangsul ngidul.
Saudara, Nyai Widya Nangga Kala kan sampun badan alus, sudah rohalih, ingkang dipun utus mandi Raden Danang Kewijaya. Akan dengan sampun dipun jadi kados mangkaten kala wau, dangu-dangu dipun tetap dipun sisul piyambak kalian Kanjeng Ratu Kidul. Kanjeng Ratu Kidul kepanggih kalian Raden Danang Kewijaya wonten tak ngandhapipun Sela payung mriki piyambakipun ngendika, "Mbok bilih Raden Danang Setawijaya menika kersa mundhut garwa kalan Kanjeng Ratu Kidul. Kanjeng Ratu Kidul sanggup mbantu menapa kemawon ingkang dipun kersakaken Raden Danang Setawijaya." Ana kating nggih Raden Danang Setawijaya menika tapa wonten mriki. Kagungan gegayuhan nggih menika badhe babat wana mentaok. Nggih. Ayo Yogyakarta nggih. Nggih. Raden Danang Setawijaya menika klebet putra angkat saking Sultan Hadiwijaya. Saking Pratama Raja. Nggih. Kepanggihipun wonten tak ngandhapipun selok panjenengan mriki. Namun siramipun wonten inggil, Pak. Wonten salebetipun kedung pesiraman. Kedung pesiraman. Tapi lebih saking mriki, Pak. Diantawis 3 kilo. Siramipun wonten kedung pesiraman, salatipun wonten sak inggilipun kedung. Ingkang sak menika dipun wastani pesalatan. Pesalatan. Pesalatan nggih. Delalah pas nembe lelanganan wonten salebetipun kedung pesiraman. Wonten sak inggilipun selokan tambang menika kamanungsan. Engkang manggi Kipuju. Kipuju mlebet wana mriki tujuanipun madosi Nyai Puju. Dereng pinanggih kalian Nyai Puju Kanjeng Ratu sampun mangertosaken mbok nggih sampun tamanungsan. Kanjeng Ratu kaget. Sak kagetipun Kanjeng Ratu kala wau nyaut tesbah ingkang kagem pire Raden Danang Sawijaya mawut wonten sak lebetipun kebet. Sama wutipun tesbih kalau wau Raden Danang Setawijaya ngendika, "Oh iya tesbih ku mawut ana gedung kene ora apa-apa mungsu lawas sing galih yen ana anak putuku sing napati rasane punden kene nemokake watu utawa nggunakake banyu saka kene kena kanggo piandel ngene nggih kadhe sampun kamanungsan Kanjeng Ratu ngendika, "Mbok bilih Raden Danang Setawijaya sampun kepar melengsar sengking tinggi namun sak dereni pun lengsar sengking tinggi Raden Danang Setawijaya ngendika kalian Kanjeng Ratu Kidul, "Oh iya nek kersamu kaya ngono aku sanggup dadi garwamu sak turun-turunku Ratu Tanah Jawa, mong aku duwe penjaluk abdi pinasehmu Nyai Widya Nangga tak jaluk njaga utawa ngratoni punden kene sak lengserku saka kene nipun gerang. Nggih, Darat. Nyai Widya Nangga ugi sanggup dadi utawi ngratoni punden mriki sak lengseripun Raden Danang Setawijaya. Namun piyambakipun ugi nggadahi penyuwun kalian Raden Danang Setawijaya. Nggih. Penyuwunipun Nyai Widya Nangga kala wau mbok bilih Raden Danang Setawijaya mangke saged jumen menapa saged taun nyuwun dipun kintine gantos. Gantos ageman maksud gantos ageman nggih pramila ngantos sak menika wonten labang kenging kraton. Menawi dintenipun Pak dintenipun dintenipun menawi rumiyin saben taun Pak saben pura wonten nggih mboten saben taun Pak saben taun nggih menika ingkang nentokaken sak menika kangge mboten saking saking keraton Solo Jogja apa Jogja nggih namun tak menika saben 8 taun sepindah kewindu nggih nggih saben taun dal amargi labuhan mriki mboten istilahipun dipun ginakaken utawi dipun larung mboten namun dipun simpen kandeng nggih mengingat tempat utawi sanes-sanesipun tak menika pihak mriki ingkang nyuwun 8 taun sepindah. Ada menawi tahun dal. Piyayu-piyayu saking Jawi, orang-orang dari luar yang datang ke sini datang ya, Pak, bukan hanya orang Jogja maupun Solo atau Jawa Tengah. Menika sampun istilahipun kathah
dari luar Jawa amargi sedaya ingkang kami ngalah berkah wonten niki sedaya namung nuwun dumateng ingkang kraos nggih kanthi lantaran para pepundhen ingkang sampun nate kabul wonten niki nggih Raden Danang Sriwijaya kala wau sak lengseripun sengking mriki lagi babat wana mentao saged jumeneng nata bergelar Panembahan Senopati. Nggih. Wonten Mataram nggih. Mataram kota gede. Namung dangu-dangu papan petirakan mriki dipun tapati lah kalian Raden Kanjeng Sultan Agung. Kanjeng Sultan Agung. Ya turunan pun, ya menikah akan lebih banyak putra tinggi pemanahan. Oh. Kami tokoh pun wonten niki. Kami ke? Ya. Wonten selau payung, lajeng wonten niki. Ya. Kedung apa pak? Oh. Kedung Kesiraman. Kedung Kesiraman. Ya. Menikah kirang langsung daerah tingkat pertapaan kalangan niki. Ya. Betipun sambil petilasan pertapaan. Petilasan pertapaan, ya. Jadi biayi-biayi atau orang-orang yang dari luar ingkang ngalap berkah ngomong itu yang aneka warna pak ya? Iya panjangunan pun pak kata sungkan dalam aturan kalau sedaya namung miturut keyakinan pun iya mbak, iya mbak iya sedaya namung nyun kalian kan kelaus bab panjangun pun werni-werni werni-werni iya pantangan pun pak umpami bab amisan pun meriki klebeti pun kami kalian ganteng gitu buatan parang ngagem ageman ijem oh sami kali parang kriteria parang kutumo ya margi meriki wonten kaitanipun kalian kanjeng ratu.